Dadi pribadi berintegritas. Panglimbang 5 menit dina Kemis Pon tanggal 17 Maret taun 2020. Kapetik saka Injil Lukas bab 11 ayat 14 tekan ayat 23. Nuwun sewu, aku kangelan nerjemahake tembung integritas menyang basa Jawa. Mula ya ndak kandhakake apa anane wae. Pribadi berintegritas tegese pribadi kang kasil nyawijekake daya-daya kang kadarbeki saengga ndadekake wong mau kejaba jujur uga kebak wibawa. Pribadi berintegritas lumrahe dipercaya liyan sarta bisa kadadekake patuladan. Titikane wong kang darbe pribadi berintegritas yaiku ngugemi prinsip sarta kautaman-kautaman urip kang cetha. Kejaba iku, pribadi berintegritas uga katon ing sikap tulus, tuhu ing pambangun turut lan njaga martabat diri. Ing waosan dina iki aku nemokake Gusti Yesus minangka pribadi kang berintegritas. Iki katon ana sikape kang cetha. Panjenengane ora mundur nadyan karya lan pribadi dalem katampik kasrimpeti wong akeh kang drengki lan srei. Endi sing komentar menawa panjenengane tandang gawe migunakake kuasane Beelzebul lah. Endi sing etok-etok njaluk pangesahan saka swarga lah. Wa sing rembug wong-wong mau ora gelem nampa lan tandang gawe bareng Gusti Yesus. Panjenengane ora kuwatir mring pokalan tumindake wong-wong kang bakal tansah ngridu lan mepalangi pakaryane. Nanging panjenengane uga pirsa menawa ing antarane wong kang nglumpuk ing sakiwa tengen dalem akeh uga wong-wong kang atine resik lan becik. Wong-wong mau kejaba muji syukur mring Gusti awit rawuhe pribadi kaya Gusti Yesus, ananging uga gelem nyengkuyung lan reroyongan tandang gawe karo panjenengane. Wong-wong mau sumadya asrah diri kanggo nyengkuyung Gusti rikala kabutuhake. Mula panjenengane ya tetep ing prinsip martakake kabecikan lan tumindak becik. Panjenengane ora ngersakake anane wong-wong kang nampik panjenengane gawe bingung lan mengaruhi wong-wong becik iki. Mula panjenengane bloko ngeblak, aku nundung demit nganggo kuasaning Allah. Mula satemene kratoning swarga wis rawuh ing satengahmu. Panjenengan rawuh ana donya ngasta tujuan kang cetha ngrawuhake kratoning swarga alias ngrawuhake swarga ana diri pribadine. Linandesan pratelan dalam iki Gusti Yesus banjur nanting sapa wae kang nglumpuk ing sakiwa tengen dalem mengkene. Sing ora melu aku iku mungsuh aku, sing ora ngumpul karo aku iku gawe bubar. Para tresna pelem kinasih, integritas sawijining pendherek dalam Gusti maujud ana panyawijine antara apa kang kapikirake, katindakake sarta kaomongake kang becik. Para pendherek dalam Gusti ora mencela-menceli, selintas-selintut lan selak kayakinan lan kautaman rikala bebaya sangsara lan rekoso teka nelai. Para pendherek dalam Gusti dudu pribadi kang rubuh-rubuh gedang, anut grubyuk golek slamete dhewe rikala kahanan nuntut paseksen iman kapitayan. Nanging para pendherek dalam Gusti terus merjuangake kabecikan senadyan antuk komentar maneka werna, endi sing ABS lah, endi sing pansos lah, endi sing antuk pangancam lah, endi sing karire macet lah lan sak pituruti. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalam yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Alamosai kawula munjuk sembah nuwun awit Gusti Yesus ingkang sampun nulakake pribadi ingkang berintegritas. Mugi awit saking berkah dalem kawula saged nggadahi pribadi ingkang berintegritas ugi. Amin. Kunjung asma dalam yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.